mundur wonten mburi aman ya Mas. Kon mundur sedikit. Sakit kita mulai lagi nggih. Lajeng panggung ya adik lungguh Dik. Yusna Kamaru mboten ketinggalan ngendang. Ketika satu dan tiga sampun kejaman dari wonten ing samangke peladan ageng kanthi kaptusanipun ingkang sliramu kagemi kanthi ingkang saipun sampun katumuju ingkang saipun para jurang. Jadi kan kita sehari-hari berserah kebutuhan kami tadi omong
diri manungsa urip ing alam donya. Tata titi tentang keparipah oh jinawi. Ingkang kasarengan pun kalemampahipun kanthi asma Dewa Dewi. Uya gawane muga jolong iki. Engko gawane sang Senopati. Woi. Yo yo.
Angela Baikun Esang Serba